se konco dewe bergoyang sinarengan Raja Wali Aud Desa Ngondang dan juga terang foto video syuting asik. Ugi tuan kantor kagem masang yang ada di Brunei Darussalam, Mbak Purnama Kinandi, Mbak Dela Puspita, Mbak Asih Arema, Mbak Eli Irmawati. Suaramu sayup-sayup jroning kalebu kadya hanyangking saengga kembang tali jiwa warna jingga mongko ing tawang kang katon lintang-lintang lan rembulan padha guyon lan gojekan pindho wong lagi nandang kasmaran lakok luput kepitungan lakok merucut kendongan atiku ora karuan janji sing tok ucapake jebul amis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese kembang sing tok gawa mrene jebul mung pasemon wae atiku orang kraito yen sliramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura. Yohan yang king saikot kembang tali jiwa warna jingga mongko ing tawang kang katon lintang-lintang lan rembulan guyon lan gojekan pindho wong lagi nandang kasmaran lakok luput kepitungan lakok merucut kepitungan atiku ora karuan sing tok ucapake jebul amis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese kembang sing tok gawa mrene jebul mung
remon wae. Atiku orang kraito yen sliramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura. Sari Makarya Senangan Raja Wali Audio Sekunda Ruki juga dikarenakan langsung lumantar terah foto video syuting spesial kagem Pak Departemen kru terah foto asik yang ganteng-ganteng Mas Bombom, Mas Riki, Mas Parmin nggih. Sugeng ayo cicip bahan. Heeh, matur nuwun. Mongko setyaku atiku kepengin lalah disliramu. Yeah.
godo ati. Mongko setiaku atiku kepingin lalati seliramu aku lilo seliramu tan ang lolo bantolo sembah nuwun kanca-kanca. Konco Dewi Campur Sari Makarya Senarengan Raja Wali Audio Serta Kondang Bukit dipergerakan langsung lumantar cerah foto video syuting. Katuan ngagem samping tindak lana payungan sapa kae sajake nate tepungan atiku dadi teratapan topel jebol atiku pangkling biyen ayu kulitane kuning dek samono atiku momontang manting besok kapan aku bi nyanding wong ayu sawangen ragaku iki rina wangi mung tansah ngeridu ati wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku akungnya biji esemu kae katon ning netra solah slaga musarwa prasaja yen ngendika kembunge rangoyo woro tumindake bisa dadi tulodo spesial kagem Pak Depono pondok cabe bergoyang. Sopo kae sajake nate tepungan atiku dadi teratapan etopel jebol atiku pangkling biyen ayu kulitane kuning nek samo tang manting besok kapan aku bisa
aku iki rido wangi mung tansah ngrarindu ati wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku amung nyawi toning netra salah slaga musarwa prasaja yen nantika sajake rangaya wara tumedake bisa dadi tuladha